Sigem Permana. Sigem Permana wadya bala putra cahya krida satriya. Sakuntara padha campa madyaning palagan wis netepi gawuh Senawati Nata uga Senawati Pangapit pinangka tetungguling ayuda kang bakal njaga katentreman Ibu Pertiwi. Paranggene ing kono ambuking para wadya bala putra cahya krida satriya sak jatine mengku perlambang mengku pralampita mengku teges muga sak mengkone sak kabeh Durjana sak kabeh Angkara Murka Buti Candala lan Sukerta isa lebur papan tanpa dadi paribasan Suradira Jaya ningrat lebur dening pangastuti kahanan kemari Pahloh Jinawi dipeni mugi tansah jumedul lan ing kono uga yen ana janilan cahya krida satriya ambuke wadya bala sejatine uga sak mengkone pinangka kanggo raga-raga kang sinilih bakal kasusupan titah kang kasati netra sing duweni watak alus ya ana watak sedengan ana uga watak sing kasar ya ana mulana sekar mawar warna peteran abrit warna abrit sak mangke kangge titah sing duweni watak kasar parandene warna petak kangge titah sing duweni watak alus mugi atut runtun anut wirama reh risang bawang sebusuk ayo
Krido Satrio. Wah. Yo. Kasudangan berkah rahayu. Amin. Kagem sedaya masyarakat wonten ing padukuhan Kuwon Cempluk Pacarjo. Kuwon Cempluk Pacarjo Semangun. Menika wonten ing adicara Mangayu Bagio bersih dosa. Mangayu Bagio bersih dosa. Badhe dawuh benjang wonten dinten Rebo Wage. Hari-hari niku. Aku dadi ngene iki ora boleh. Pripun aku ketut sakwise mlebu nang padukuhan kuwon. Nggih, diwanti-wanti karo bapak sing nang mburi. Pripun anten malih pripun? Engko pokoke kudu ana parikan loro le. Oh ngoten. Sing sepisan cempe mlayu ngulon. Tempe mlayu ngulon cakep. Ora nggo cakep. Oh iki dipantun. Dadi kok cempe mlayu ngulon tok. Nah, Rebo Wage rasul kuwon. Oh, ngono. Terus siji meneh. Nasi rawon lalape acar. Nasi rawon lalape acar. Muga-muga warga kuwon rezekine lancar. Amin. Tuku klepon ning pasar Minggu. Muga marga kuwon tansah pinaringan rahayu. Nah, iki meneh. Pripun? Tuku kuali neng pasar Ngangkruk. Terus tidak terkecuali warga Cempluk. Ya, warga malah akan terang ya. Kuwon iki ana telu, lor, tengah, kidul. Lor, tengah, kidul. Lah yo Cempluk iki dhewe, iki wis tak parian dhewe. Jadi terus nanti aku ya tuku kuali menyang Jakarta. Gue udah pecah ning dalan iki. Kurang gawean iki, Bu. Pecah ning dalan regane piro? Ya piye? Piye? Hah? Piye? Oh, kula mau derek donga nggih, Pak. Derek Mangayu Bagyo, mugi-mugi adicara Gusti Yesus menika mangke pinaringan rancak rahayu ngantos paripurna. Amin. Salajengipun masyarakat kuwi dipun paringi ayom-ayom tata titi tentrem. Amin. Sedaya kemawon gobile wonten ingkang nembe gerah mugi gerahipun diangkat mulih jati sehat kados biasanipun. Amin. Muga-muga lepados rezeki dipun paringi lancar, berkah-berkah rezeki ingkang barokah. Amin. Nggih kula titik kaum nggih Mbah ampun amin. Nggih. Kula tambahi nggih Bang nggih. Mugi-mugi setri-setri nggih tambah ayu-ayu. Waduh. Sing duwe masalah muga-muga ndang rampung. Sing ingu sapi muga-muga manang lanang kabeh. Widodo. Nah, sing dadi bakul murah-murah dol. Abdul payu. Sing tetanen nggih tanine ngrembaka. Iki khusus parian ya to, parian pisan bae ngono aku.
Ayo. Saya urung-urung kok wis cakep. Acep. Urip kuwi pancene abot. Urip kuwi pancene abot. Mula aja digawe repot. Mula aja digawe. Ben rezekine saya giot-giot. Nggih. Leren ana anggonmu. Ngeslot. Ya. Lagu iki awake dhewe iki jatilan ora kudu ngenger. Nah iki sing kene iki per 700 lho iki. Wela. Ora nyambut gawe iki ora dadi. Luar biasa. Kita ngatus kan? Itu ngatus nyambut gawe nyambut gawe. Sedikit 700. Ditepoke juga boleh. 700 ki karo tengah. Ditepoke karo warga. Karo ninggal sertifikat lemah iki. Tepoke sih. Ditepangke nggih. Nggih. Ngadeg ade. Nek iki ditepangke. Ya kita Tapi nek iki ditepungke. Ben dadi bakwan. Iya. Sing nabi menunggu berdiri kata-kata hari ini deh kabul. Nggih. Aku seneng karo piambon yo. Nabi. Ayo jajak merak ini. Lucu ta? Ini isi kafe lho iki. Hah? Isi kafe. Isi apa? Nggih, menika sanesipun Widyawati saking Ngayuk Jakarta Diningrat Bapak Ibu. Saking Siring Kilan, menika Kilan nggih. Nggih, menika wonten Mbak Tata. Oh, betul menika. Nggih, menika betul menika wonten sanesipun Diajeng Tata Angelina. Nggih, kula nuwun Ibu, Bapak. Assalamualaikum Pak Bu. Sami sehat. Panjang umur. Amin. Amin. Lancar rezekinipun Pak Bu. Amin. Amin. Heeh, dongane jakake wis di borong Pak. Ah iya, Heeh. Mbak Kaum. Mbak Kaum. Aku Nggih. dongo randungo ya tetep kabul lho. Tetep kabur. Wong jenengku yo kabul kok Mas. Lah iya. Izin laras derek bingah derek Izin. pangayu batyong nggih Mas nggih. Terus ditata. Anggenipun adicara Bersih bersih dusun. dusun nggih. Dongaku siji ae kok Mas. Pripun? Sik do duwe utang gedang lunas. Sik selo dhewe iki mesti. Amin. Seru tenan utange dokeh mesti. Heeh, nek kene niku mbok oleh kula setunggal. Ampun mung diamini nek kalih dicaur. Nggih. Nggih. Nek mboten disaur mengke mboten lunas. Iya. Kandhani kok ya Dan. Bener deh kandhane. Kandhani tenan kok ya Mas. Nggih. Amane aku barang yo ya soalnya. Waduh. Nggih, semoga menawi Mbak Tata sampun salah sebut yo dikenalke lho ya. Nggih, menika nih ya Mas. Paribasan tak kenal maka tak sayang ngono Tapi lho. aku gak lebih sayang sama kamu. Lah apa? Gak mau. Aku takut sama Enak kamu. orang es maput. Orang ini aku salah tak bius tau ke Pak. Manuto to manuto. Kenalke Dek. Paringan asma Derek nepangaken nami Nggih. kula Hilka. Dek Hilka. Cimicil Di dalam saking Kulon Rega. Kulon Progo. Waduh, tenan ya Aduh. Mas. Kota sing paling luas Heeh. Kulon Progo. Mau tekan Jakarta kayak Lah, ya tetep Kulon Progo. Nggih, ditepangan sampun sakniki ngaturaken panglipur keranten niku kawontenan nggih sampun mekaten iki sing donari ya wis kudu karepe dhewe. Wis itu karepe dhewe Ah, Mas. wis keleben. Juk karepe sapa Mas? Karepe sing Leboni. nek ngendikane Pak Budi Rogo ingkang sinilih. Nggih, leres. Nggih. Menika jaos pamripun Mbak Hilka Mas Kabur. Monggo, diatur Mbok bilih tempat. sampun wonten pamundutan Pak Bu. Oh, Ya, kata monggo. sederek Pak Tata. Derek wonten. Kasih angka. Heeh. Ingkang bikin apa Mas? Ayang-ayang. Ayo ya, weekend monggo. Apa Bu lagune? Lagune Lagune apa? apa Bu? Ayang-ayang. Mboten Monggo, monggo, sawitan weekend monggo. Lah kok terus ngene. Ayang-ayang jare. Tata. Dalam. Kowe nek ngono sari aja bingung. Tapi- Aja gumun. Ora ayang-ayang azang-azang. Azang-azang. Ini lagune Nggih, azang-azang. diaturke nggih, monggo. Azang diaturke. Kowe nek cara nggonku cara tepus besejet. Ayo beser. Aku tak ajar jadi wong kene ya Mas. Nggih. Mbok menawa sesuk ge pindah kakak kene. Amin. Anu kudu. Maksudnya iki gek tunggu lemah nang kene pindah nang kene ngono kok ya Ayo terus tak kira-kira double Berkah barokah kanggo sikir ngisor.
Pripun Mas? Pripun? Bulan Juni ini jadi sak Gunung Kidul pentas kabeh. Amin. Rumah-rumah kok ini dhuwur iki. Awan bengi. Niki kula mengke bingung kok Bu ajeng nginep teng pundi. KRT, pripun KRT? Ya, itu ya. Ampun mengke ndak digrebet. Semoga jauh kabur. Mungan campur sari.